manter saksok dolan nang gedini dudu jaya ning Surya Candra Kartika menyang Darmuhung punika tejanira satmaja pinanganten kekalingkeng gya semungkem angus pepadan ingkang rama miwah ingkang ibe toko kaya mangkara pangudas maning drilamun to kawiyos wijiling lisan nuwun-nuwun Kanjeng Rama ibu kula ingkang putra ngaturaken sungkem ing pangabekti mugi kunjuk sahanda pepadanipun paduka Rama ibu kula ingkang putra nglenggana kebak ing kalebetan miwah kadosan direngan tos caos piwales kadarman paduka parikedah lelomban wonten madyaning bebrayan agung Rama ibu wis anakku genduk rinata kelawan sira Bagus Sumaryana banget-banget panarimane Bung Rama kelawan pun ibu ora lewat temuli pangestuning Rama kelawan pun ibu gede tampanana kula jroning serengan cik lan lombanana madyaning bebrayan agung pun Rama kelawan pun ibu ora bisa paring apa-apa ya mung tak balang puja mantra mega lebda ing karya tansah jinang kunga marang Gusti Nabi lan utusane jaya jaya wijayanti nirbaya niring sangsaya rahayu kang samiya tinemu kulub alang langing ngeram yang sasongko gunung nyerwengkin tanpa sirik tunggar bocah ayu limbuk biye mak kanggo ngringkes wektune yo nggir temuliki diaturke poto pangeston perangan kang sepisan maligi katur saka keluar Bagong kadang pisan Sutresna saking Banyuanyar RT 3 RW 8 Banjarsari Surakarta adining rat nggir karepe mak piye gandeng iku wis sumadya ning bangsal pangrawit para kadang pamatri budaya campur sari ringkes supaya nedya caos nang suka panglipur dimen waraden sagung para tamu nduk oh ngono
Mak arep nyangendi, aku tak lungguh karudut kaya ngopo kridaning para kadang campur sari bebarengan putu pangestun saka keluarga kadang pisan nggih. Iya, Mak, iya.